Bocah betot demit. Siap-siap yo Pak, Mak. Sing iso ngacung. Oke. Ciri-ciri orang yang akan masuk neraka. Bapak. Betul sekali. Tumben Bapak pinter. Oh, leraimu ki. Nyekane wong bongkok glogok jarane. Kopi nanti. Lah kok tumben ya ini wis tangi. Genah ora usah tangi sisan. Ben sesuk eneng sing layat. Seneng ya lah aku bongkok. Ini uang kok macan loh. Apa ki? Lari! Bocah betot demit. Kamu tinggal? Omah, Mbah. Jadi mbahmu nang rumah sakit. Dirawat toh? Iya, Lah ngopo? umbelen, Mbah. Kayak semenjak umbelen ki malih budek lho, Mbah. Dijak ngomongi ra nyambung blas. Wah, mosok pengumbelen malah budek ki lho. Oh, Mbah. Umbel iki metu kok kuping. Kuwi jenenge kopok goblok. Kok ndok iki. Delok PR-mu, Nduk. Pak Eko punya permen 10. Dikasih poimin 2. Jawabannya adalah Enggak apa-apa. maksudnya piye? Ya enggak apa-apa. Kan ponimen kan adike. Iki soal pertanyaan lho, Nduk. Ya iya, kuwi jawaban. Peh, kok tambah goblok ta? Iki meneh malah ramu isi. 52 dikurang 9. Carane 2 dhisik dikurang 9. Ya enggak iso to, Mak. Ora iso piye? Ya iso. Carane nyilisik ning 5. Lah ora dikai kepiye, Mak? Nek ora oleh jotos raine. Idek biasa. Kene lho. Bocah apa enggak goblok kae. Sampai ini piye to, Mbah? Marahi wong ra bener lho. Kucingku mati gara-gara sampean. Lah nyapu kucing mati kok nyalahne aku ki lho. Lah kan sampean pernah marahi. Angger dicakot ulo sikile kon naleni sing kenceng kene ne. Lah kucingku dicakot ndase, tak taleni lah gulune. Lah malah mati ki. Lah kowe iki goblok kok. Kita kucing sing kenceng terus digantung. Mangan apa, Dok? Mangan boto, ya mangan roti to. Lambimu. Roti apa tuh, Dok? Roti auka, Pak. Bapak njaluk sita ya. Pelite toh. Ya tuku dhewe to, Bos. Ora tau ngekeki duit. Lambimu.